ati babal jannata yaumal qiyamati fa astaftihu fayaqulul khazin man anta fa aqulu Muhammad wa yaqulu bika umirtu alla li ahadin qablak rawahu Ahmad an Anas. Nekani sapa ingsun babal jannati ing lawang swarga yaumal kiamati ing dalam dina kiamat fa astaftihu mongko amrih buka sapa ingsun. Jadi somben pas dina kiamat iku wong sing pertama kali buka pintu swarga iku Kanjeng Nabi. Sadurunge Kanjeng Nabi ra ana wong wani buka. Nah ning hadis liyane ana awwaluman yasfa'u yaumal qiyamah wa ana aksarun nas tabaan ya ana awwalun nas yasfa'u yaumal qiyamah wa ana aksarun nas tabaan. Aku iki somben wong sing pertama kali iso paring syafaat maring menungso. Lan pengikutku yo sing paling akeh. Iku dawuhe Kanjeng Nabi ning hadis liyane ya. Jadi ora ana wong sing pertama sing disiki Kanjeng Nabi ku ora ana. Sing buka pertama Kanjeng Nabi. Nah ketika Kanjeng Nabi apa yang buka fayaqulul khazin, takok malaikat sing jaga pintu swarga. Man anta? Sampean sinten? Sampean sapa? Faqulu Muhammad. Faqulu Muhammad. Aku Muhammad. Fayaqulu bika mongko ngucap sapa Muhammad mongko ngucap sapa khazin bika kelawan sira bika kelawan panjenengan tegese Kanjeng Nabi Muhammad umirtu diperintah sapa ingsun ala aftaha ing yen to ora buka sapa ingsun li ahadin kanggo sapa wae qoblaka sadurunge panjenengan. Jadi pintu swarga iku ora oleh dibuka karo sapa wae sadurunge Kanjeng Nabi buka. Kanjeng Nabi ku nabi sing paling akhir. Tapi sing buka pintu swarga pertama kali Kanjeng Nabi. Berarti nek sing buka pintu swarga pertama kali Kanjeng Nabi otomatis sing mlebu swarga ya pertama kali ya Kanjeng Nabi sak rombongane ateges sak umat-umate. Mulane bejo-bejone awake dhewe dadi umate Kanjeng Nabi. Lahir prenyet langsung dadi umate Kanjeng Nabi. Paling penak, Bang. Ya. Tapi nak diakoni. Ya, nak diakoni karena awake dhewe iki iso diakoni ta ora. Nah, awake dhewe. Lah carane supaya awake dhewe diakoni ya bener-bener awake dhewe nglakoni perintah Kanjeng Nabi. Ya wong sing buka pertama kali kok Kanjeng Nabi kok. Dadi wong sok mben iku antri apa mlebu swarga iku antri. Liya-liyane kudu karepe do kepengin njaluk dhisik paling. Ya. Do kari njaluk dhisik dadi njaluk syafaat ning gone ana sing njaluk syafaat ning gone Nabi Ibrahim, Bang. Ana sing njaluk syafaat ning gone Nabi Musa. Ana sing njaluk syafaat ning gone Nabi Adam. Ana sing njaluk syafaat ning gone nabi-nabi liyane pokoke. Tapi ora ana sing iso paring syafaat. Nabi-nabi liyane ku ora ana sing iso paring syafaat.
sing iso paring syafaat iku mok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iku keistimewaane nabine awake dhewe. Kok ora seneng yo keliru. Wis hidup di zamannya Kanjeng Nabi kok ora diakoni umate Kanjeng Nabi. Iki kan berarti sing salah kan awake dhewe. Ora sapa-sapa. Jadi sak rugi-rugine wong sing Nabi Musa iku bolak-balik ngajokno cara saiki apa Bang ya bahasane ya? Proposal lah Bang ya. Cara saiki iku proposal Bang ya. Nabi Musa iku bolak-balik ngajokno proposal, kepengin diakoni umate Kanjeng Nabi. Kepengin dadi umate Kanjeng Nabi. Tapi urung di-ACC karo Gusti Allah. Dadi karo Gusti Allah urung di-ACC. Lho piye carane oleh ngasih wong dhek iku duwe umat. Cara dhek dhewe nabi, ngono. Dadi urung di-ACC dipending karo Gusti Allah. Nah, teges urung dikabulno karo Gusti Allah, permintaane Nabi Musa iku urung dikabulno karo pangeran. Oh. Lho nabi wae kepengin dadi umate Kanjeng Nabi. Apa meneh awake dhewe. Sakjane iku ora kok Nabi Musa tok, kabeh nabi iku kepengin dadi umate Kanjeng Nabi. Cuma sing masyhur ya, cerita sing masyhur iku Nabi Musa. Mergo Nabi Musa kenapa kok masyhur oleh kepengin dadi umate Kanjeng Nabi ku menggebu-gebu cara gampangane ngono. Cara wong ngono menggebu-gebu. Tenanan oleh kepengin. Dadi bejo-bejone awake dhewe dadi umate Kanjeng Nabi. Ora usah ngajakno proposal, Bang. Ora usah ribet-ribet ngajakno proposal, asalke nglakoni perintah Kanjeng Nabi, maca selawat, wis otomatis diakoni umat Kanjeng Nabi, gak usah ngajakno proposal kok Nabi Musa. Gak usah ngajakno proposal ya. Jadi Nabi Musa ngajakno proposal aku pengen diakoni umat Kanjeng Nabi, awake dhewe ora usah ngajakno proposal kok. Diakoni kok emoh lho, kok malah ngadoh, kan ya lucu kan. Iktil ma'ruf wastani bil mungkar. Nglakonono sira al ma'rufa ing kebaikan. Wastani lan ngedono sira al mungkara ing kemungkaran. Lah sing diarani ma'ruf iku umpama awake dhewe iku bar nglakoni perkara iku mang. Perkara iku mang menurut akale menungsa ya apik, menurut syariat ya apik. Iku jenenge ma'ruf, Bang. Ade bareng nglakoni perkara terus ana wong roh. Lah menurut wong iku mang, wong kan umumnya berpikir menggunakan akal. Apa yang nganggo syariat kan iya nak denger syariat kan. Lah menurut akal wong ku mang apik. Duh, delalah nepaki. Menurut syariat ya apik. Lah iku jenenge ma'ruf. Wastani bil mungkar. Lan ngedono perkara sing mungkar. Sewalike mungkar iku ya ngono, menurut akale menungso elek, menurut syariat ya elek. Lah nek menurut akale menungso apik, menurut syariat elek, iku ya urung mesti elek. Ya urung mesti apik. Tegese ora jelas kan ngono. Akal iku ora kena dienggo pathokan. Dadi sing diarani apik iku menurut akale menungso ya apik, menurut syariat ya apik. Iku jenenge ma'ruf. Iktil ma'ruf wastani bil mungkar. Wangdur mayu jibuka udhunaka. Kadang kan ana wong ku mandange kan hanya sekilas menggunakan akal tok ora terus dihubungno tok syariat. Wah, wongku kok apik cah. Hah? Wongku kok apik. Delalah. Cara syariat gak tepat. Apik lahiriae tapi dhek ngibadahe dan lain-lainnya gak sesuai dengan syariat. Iku ya ora apik kan. Wangdur mayu jibuka udhunaka.
ayyakula lakal qaum idza kunta min indihim fa'tihi lan nglakonana sira ningalono sira mak ing perkara yuk jibu kang gawakake apa ma'udunaka ing kuping ira ayyakula ing yen to ngucap laka maring sira apa al qaumu qaum idza kumta tatnalikane jumeneng sapa sira min indihim saking sandinge kaum fatihi mongko nekanono sira ing ma. Dadi sing diarani ma'ruf iku nalikane awake dhewe lunga bar nglakoni perkara ya bar nglakoni sesuatu delalah awake dhewe lunga. Lah ana tanggonem sing krungu utawa roh nek awakmu iku mau berbuat kebaikan. Lah terus tanggonem iku mau gunggung, wong ku ora kaya Bang Yoto kok senengane sedekah. Wong iku apikan. Senengane sedekah, senengane rewang wong, senengane guyang-guyu nek petuk wong guyu, ora pencerengan. Nah, iku jenenge ma'ruf. Jadi ketika kita setelah melakukan sesuatu, kemudian apa yang kita lakukan itu didengar sama manusia atau dilihat sama manusia yang lain, terus menungso liyane iku menilai bahwa apa yang kita lakukan itu baik. Lha iku jenenge ma'ruf. Bang. Wangzur alladzi takrahu ayyakula lakal qaum idza kumta min indihim fastanibu rawahul jamaah. Lan ningalono sira alladzi ing perkara takrahu kang gedhing sapa sira ing alladzi ayakula ing yen to ngucap laka maring sira sapa alqaumu qaum idza kumta nalikane jumeneng sapa sira min indim saking sandinge kaum fastanib mongko ngedono sira ing ma ing alladzi suwali nek awake dhewe iki bareng nglakoni perkara terus lunga mire lah sira gampangane utawa awake dhewe posisi jek ning cedhak kono. Lah terus ana wong muni ngene, wah wong ku bar koyoke kok santri kok tapi kok nglakoni ngono. Kok nglakoni perkara sing ora bener. Iku jenenge mungkar. Iku jenenge mungkar. Jadi setelah apa yang kita lakukan kok dianggap manusia baik, iku jenenge ma'ruf. Setelah apa yang kita lakukan dianggap manusia buruk, iku jenenge mungkar. Tapi harus berdasarkan akal dan syariat. Nganggo akal tok gak cukup. Berdasarkan akal tok gak cukup, berdasarkan syariat tok ya ora cukup. Artinya kedua-duanya. Ngono. Afatul ilmi an-nisyan wa idha'atuhu an tuhaddisa bihi ghaira ahli. Utawi rusae ilmu iku anisyanu sebab lali. Jadi ilmu iku iso rusak disebabkan karena lali, Pak. Awake dhewe bar ngaji lali. Lali iku sebabnya macam-macam. Ana kalane bar ngaji terus ora dienggo blas, bar ngaji babakan wudu delalah gak tau dipraktekno blas, bar ngaji babakan apa iku jenenge adus gedhe gak tau dipraktekno blas. Iku iso dadekno wong lali. Ana karane wong lali itu disebabkan karena memorinya terlalu kecil, lalinan wonge. Ana kalane disebabkan karena memang wis ora tau dipraktekno blas wis bar ngaji ya bar. Kaya wong ngapal alfiyah iku lho, wong ngapal alfiyah iku lho Bang ngaji. Ya. Ngapal alfiyah. Al-kalamu huwa lafdzul murakabul mufidu bil wati. Wa aqsamu salah satun ismun wa fi'lun ja'alim anan iku jurumiyah. Ya. Alfiyah kedawan, kedhuwuran. Dia wis tok babakan kalam. Kalam iku kudu al kalamu huwa lafzu. Lafat. Murakab, mufid. Wadho. Tapi bar iku bar terus gak digoleki sing diarani lafat iku apa? Sing diarani
murakab iku apa, sing diarani mufid iku apa, sing diarani waduk iku apa. Ya ora dadi, ora sinau. Lah wis ngerti babakan kalam, wis ngerti babakan isim, wis ngerti babakan fiil, wis ngerti babakan huruf, wis ngerti tandane-tandane kalimat isim, wis ngerti tanda-tandane kalimat fiil, wis ngerti tanda-tandane kalimat huruf, wis ngerti rafa jere dan sebagainya, wis ngerti cara ngono gampangane definisi nahwu sorof wis ngelotok. Nah, mulai kalam sampai pol guri wis ngelotok. Terus kemudian ketika maca kitab dia gak dipraktekno. Oh gak dipraktekno ketika maca kitab atau gak digunakan nganggo maca kitab. Yo ilang. Yo ilang. Jadi apapun itu kudu dipraktekno asine. Kudu dipraktekno. Nahwu sorof pun ya kudu dipraktekno. Kudu dipraktekno. Umpamane apa iku jenenge ya? Ketika awake dhewe maca ya iktil ma'ruf wastani bil mungkar. Iku kan kudu digoleki kok iso bahasane iki kok iso iktil ma'ruf wastani bil mungkar. Kok ora utu. Kok ikti. Kok terus al ma'rufa, kok ora al ma'rufu. Iki sebabe piye kan ngono. Anu kudu digoleki nek babakan nahwu. Oh iya, iki berarti iki fi'il amar. Fi'il amar sulasi mujarrad ata yakti ikti kan ngono. Lah fi'il amar sulasi mujarrad. Fi'il iki dudu fi'il lazim, nak fi'il lazim berarti gak butuh maf'ul. Kan ngono. Mulane iki berhub fi'il sing butuh maf'ul. Mulane iki al ma'ruf. Al ma'rufa dudu al ma'rufu kan. Nah, nak fi'il lazim kok beda neh. Jadi macam-macam lho ya. Jadi kudu dipraktekno. Terus ana lafat wastani bil mungkar. Lho wastani iki sangka fi'il apa cah ya? Nah, iki fi'il apa? Lah nak fi'il amar terus madine apa? Terus iki sulasi mujarrad apa sulasi mazid? Nah, nek sulasi mazid iki sulasi mazid bi harfain apa bi harfaini? Kan ngono. Kan kudu digoleki. Nek ora gelem goleki mau ana wastani bil mungkar, mau anut ngajine kiyaine tok. Sok ben boyong ka pondok dituki maca kitab liyane ya ora muni. Isone ya mau kitab iku tok. Wastani bil mungkar ijtanaba yajtanibu ijtanib. Lho, sing gote fi'il amar. Nah, sangka lafat fi apa iku jenenge sangka madi ijtanaba sulasi mazid bi harfaini. Anut mazan ifta'ala sulasi mazid bi harfaini. Kudu dipraktekno, ora dipraktekno ya wis pokoke ora dadi lah. Apa wae nek belajar nahwu sorof nek ora dipraktekno ya wis ora dadi ngono wae. Nahwu sorof iku ya engko apa iku jenenge nek wis tuk sulasi mazid iku ya duweni makna dhewe-dhewe. Ora padha kan ngono. Ora padha. Wa idha'atuhu an tuhaddisa bihi ghaira ahli. Utawi nyiak-nyiakno ilmu iku antu hadisa yen to ngomong yen to cerita sapa sira bi iklan ilmu ghaira ahli ing saliyane ahline ahline ilmu rawahu Ibnu Abi Syaibah termasuk menyia-nyiakan ilmu ngenggur-ngenggurno ilmu iku nek awake dhewe iku ngomong babakan ilmu tapi ning gone wong sing ora ahline. Dadi cerita omong tapi sing bocah omong iku ora ahline. Atau dia tidak punya niat untuk pengen ngerti ngono lho, Bang. Gak punya niat untuk pengen ngaji kan ngono. Iku termasuk menyia-nyiakan ilmu. Lha wong kelase wong tuwa kok mbok ulang jurumiyah. Ya,
Kelasé wong tua kok diulang nahwu sorof. Iku ya termasuk menyia-nyiakan ilmu. Lah piye? Wong ora bakal hafal. Lek ngapal sok apaan? Wong sesuk mikir dangir. Dangir Lombok, mikir gebyak, mikir nyempret dan sebagainya. Lah nek ngapal sok apaan? Wong nahwu sorof iku butuh hafalan, butuh pemahaman. Oleh sinau sok apaan? Kan ngono. Iku termasuk tidak menempatkan pada tempatnya. Iku termasuk nyak-nyakno ilmu. Ini kelas wong tua ya wis ngaji babakan hukum, ngaji babakan hadis iku. Wong kelas wong tua wis anak wis dadi anak diulang nahwu sorof. Wah. Ya ora mudeng. Percuma ngono lho. Kecuali nak memang wis penjalukane. Beda neh, tua-tua lah tapi nak njaluk kala-kala ngaji nahwu, Pak. Ayo kala-kala ngaji sorof, Pak. Ya ora masalah nak wis njaluk ngono. Tapi nak wong gak njaluk lah. Terus awakan wis omah-omahan terus mbok ulang nahwu sorof. Mbok ulang balaghah, mbok ulang kira-kira sing gak tok ning pikirane Dik, iku termasuk menyia-nyiakan ilmu. Nek wong mulang ning warung kok mbak jak ngendomo ngomongan babakan hukum agama. Akhirnya ora juntrut. Wong dia tidak punya niatan untuk pengen ngerti, gak punya niatan untuk ngaji. Kemungkinan malah dia ngetes awake dhewe. Engko awake dhewe nek ra iso jawab terus akhirnya dinyek. Nek wis dicek terus awake dhewe ares-aresen ngaji. Dipaidu ngaji ya ngono kok gak paham-paham. Ya. Akhirnya malah ngejlokno awake dhewe, akhirnya awake dhewe malah ares-aresen ngaji. Iku jenenge termasuk menyia-nyiakan ilmu. Itu ya cerita-cerita, omong-omong babakan ilmu tapi ora ning gone ahline. Ora ning gone wong sing kepengin iso. Nah, itu termasuk menyia-nyiakan ilmu. Apa tuh jin salah satun faqihun fajirun utawi rusae agama iku salah satun disebabkan telung perkara. Agama iki rusak disebabkan telung perkara. Faqihun fajirun. Wong alim sing nyeleweng. Wong alim sing nyeleweng, wong asal tau mondok umpamane tapi nyeleweng, tau mondok gak tau salat. Wong bedino ngaji gak tau salat. Bedino ngaji kok gak tau berpenampilan seperti santri. Ya. Itu termasuk faqihun fajirun. Dia tidak memberi contoh yang baik. Faqihun fajirun itu dia tidak mampu memberi contoh yang baik. Bahkan sing dilakoni iku sering nyeleweng saka babagan agama. Iku sing iso ndadekno rusake agama. Lah nek bocah pondok wae mulai kok pondoke katokan cekak. Lah nek wong sing wis kulino ngaji wae terus katokan cekak. Lha opo meneh sing ora kulino ngaji? Tinggo patokan wongku sing tau ngaji bendina iku sing tau mondok bendina wae katokan cekak kok. Berarti kan katokan cekak ya ora apa-apa. Wah iki sing rusak. Kan rusak iku jenenge faqihun fajirun. Padahal katokan cekak nak sak ngisore dengkul gak apa-apa, tapi nak sak dhuwure dengkul buka aurat. Nyatane wong sing buka aurat ya ora karu-karuan, mosok bapak sing buka aurat ora karu-karuan awake dhewe ngerti babagan hukum mosok awake dhewe buka aurat. Kan yo lucu kan ngono. Kuwi jenenge faqihun fajirun. Faqihun fajirun. Rusake agama iku ora krana sapa-sapa, tapi yo krana awak-awakan dhewe iki. Bahkan kemungkinan besar yo krana wong alim-alim dhewe ngono. Wong alim dhewe ora memberi contoh yang baik kok. Kiai antara kiai kok tukaran umpamane, jotakan ora apian gara-gara partai umpamane. Iku yo termasuk faqihun fajirun. Do paidunan kiai kok do paidunan iki elek-elek kene iki elek-elek kono iki elek-elek kene iki elek-elek kono akhire dadekno masyarakat bingung iku ya faqihun fajirun. Ku ya faqihun fajirun. Wa imamun jairun. Ya, pemimpin sing zalim iku termasuk sing rusak agama, pemimpin sing zalim. Awake dhewe kok di pemimpin zalim, kepala desa zalim. Bupati dolim, gubernur dolim, ya, itu termasuk rusak agama. Mergo dhek dadi panutan,
Di panutan kok ana diundang pengajian kok ora teko, iku jenenge imamun jairun. Jadi Islam iso berkembang sampai saiki ku salah sijine penyebabnya ana sing jenenge bojone raja. Bojone raja iku wonge seneng selawatan, Bang. Bojone raja saiki kan bojone presiden. Bojone presiden. Lah iku seneng muludan. Nak atau bahkan dia gawe muludan dhewe, sering gawe muludan dhewe umpama diundang muludan ning gone apa iku jenenge ning desa-desa, iku dhek sering teko. Melok teko. Lah iku salah sijine biyen ana salah sijine bojone raja sing model ngono kuwi. Zaman kerajaan Abbasiyah. Ya. Wa mustahidun jahilun. Ana wong sing ahli ngibadah tapi goblok. Ana wong sing ahli perjuangan tapi goblok. Wonge seneng ibadah, bendina ngibadah tapi gak ada niatan pengen roh carane ngibadah iku piye sing bener. Ngibadah iku sing bener piye? Dongane rukuk iku sing bener piye? Dongane sujud iku sing bener piye? Niate salat iku sing bener piye? Dhek kok angger melok grubyuk-grubyuk tok tanpa ada usaha untuk mencari kebenarannya. Iku jenenge mustahidun jahilun. Padahal jek cara umur-umuran jek nom, kecuali anak wis tuwa tungkluk dhewe nek kena hukume ya. Wis gak kira-kira golek ngilmu wis gak songgah lah ya. Iku dhewe nek. Wong ahli perjuangan goblok. Iku ya termasuk ngrusak agama. Mustahidun jahilun. Akhire apa unggah-ungguh gak duwe, sopan santun gak duwe, tata krama gak duwe. Iku termasuk ngrusak agama. Jadi ahli ngibadah goblok iku ya ngrusak agama, ahli perjuangan goblok iku ya ngrusak agama. Wa mustahidun jahilun. Jadi awake dhewe hati-hati. Dadi wong ketoke perjuangan iku didelok-delok. Didelok-delok. Delok-delok wong perjuangan iku ora kok mergo semangate tok. Ya, kudu didelok keilmuannya. Kena keilmuannya mumpuni terutama unggah-ungguhnya. Wong ku nek duwe ilmu mesti saelek-eleke wong sing duwe ilmu mesti jende unggah-ungguh. Tapi nek wong ora duwe ilmu sak pinter-pinter wong sing gak duwe ilmu ketok sak api-api ora duwe ilmu tetep ora duwe unggah-ungguh. Terutama ilmu agama wa mustahidun jahilun. Iki wis mulai muncul akeh mulai muncul zaman akhir iki ya. Zaman akhir iki wis mulai do muncul. Mustahidun jahilun muncul, faqihun fajirun muncul, wa imamun jairun muncul. Wis muncul kabeh. Wis muncul kabeh, faqihun fajirun wis akeh. Imamun jairun ya wis akeh. Mustahidun jahilun sak pirang-pirang. Jadi wis ketok. Mulane agama wis rada bulet ra karo-karuan. Mulai saka habaib itu, mulai saka kiai dinyek wis bar apa iku jenenge bar awake dhewe digiring gedeng habaib saiki digiring gedeng kiai, digiring gedeng pondok pesantren. Iku mergo apa? Ning dhuwur-dhuwurane iku akeh sing faqihun fajirun. Akeh sing imamun jairun, akeh sing mustahidun jahilun. Mulane gampang awake dhewe mudah untuk digiring. Lha pakaiun pajirun saiki delok lagi antar kiai ini medsos iku. Kono gontok kene, kono gontok kene, kono gontok kene. Oh, akhire wong ku ning medsos. Lah wong ning medsos kok dienggo ngono. Akhire kan wong sing ngisor-ngisoran kan bingung. Bingung. Sing tak nggo ciklan iki sapa terus? Nek wonge di agama kan gak masalah. Gak gampang bingung. Lah nek sing ora duwe ilmu agama
Akhirnya bingung akhirnya ora melok blas ora melok kono ora melok kene. Iku jikire wa faqihul fajirun akeh faqihul fajirun sak pirang-pirang. Lah nek kiai tenan kan gawe adem ayeme wong. Adem ayeme wong. Wa imamun jairun yo wis akeh mustahilul jahilun wis akeh. Mulane tambah ruwet. Awake dhewe ora ngaji tenanan wis tambah bingung kok awake dhewe. Roh ngene bingung, roh ngono bingung, roh ngene bingung, roh ngono bingung, tambah repot.